Biyen ngerti ora bakal kondo keton buri biyen ngaku isih legan turung nate ngayai bebrayan pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehne angel gonku ngilangake sriramu ana sing duwe aduh lara putus sambat karo sapa lara ati kadung tresno diplenjani aduh Gusti boten kiat kula niki ditresnani jebule malah nglarani aku kudu milih apa antarane tresno karo lara lara iki uwis mesti mergo rapi saduweni Thank you.